orang bayar. Bayar, mone kan bayar piro jaman biyen, lae njaluk per bulan, Mbah. Terus dene kumbah ne ben bulan Mbah njaluk semono enggak nganu, enggak ada duwe, terus akhire karo bae kan ya wis mesakne paling cek. Ya wis ra popo, terus kita masak. Kerbayar telung bulan ki kerbayar telung atus digotong wong limo. Edan. Zaman biyen 2001 lho, 2003. Seneng ngomersi ngono ya. Iya, nyapu ngepel nih masak dingengei. Tapi yo mbah kae nih masak yo kita wong dikei. Gantian lah ya. Wis tuwa kok mbah biyen saiki paling ya wis ngen. Anak-anak wis dhewe omah. Iya lah standarnya kayak omah langganan aku kan gede kan. Saya kayak omah gede kan orang mau suka ya orang.